Wis suwe seprene aku ra kepethuk romoku. Awet kedadean marang biung kang ra pantes kadelok marang bocah cilik. Swara banter kang metu saka cetunipun Rama lan Biung. Rama lan Biungku wis pegatan suwe. Awet aku sekolah kelas 1 SD. Sing jenenge anak uga duweni pepinginan supaya bisa ketemu karo wong tuwane dhewe. Apa meneh kuwi ramane? Apa malah menunjuk nipi gak jadi lo? Kita harus tak siap ya segane dan domangan. Mbak Yung Nindi, sebalik durung. Yah mene, yah hono, wayah prai kerja, rak mrei. Apa yura eling, lewes gue omah? Tak eling, lewes mbok. Gih, Biung. Kulo lebetaken tas rumiyin. Mbak Ana dereng paring kabar malih Biung menawi tasih sibuk kalih pakaryanipun. Biung, jenengan apa mboten dahar ugi? Ora, aku ora ana wektu meneh kemaren. Jame wis mepet. Aku kudu mangkat kerja. Direng-reng sih, ga usah layapan. Sinau, ga PR ning omah wae. Ya wis, yo tak mangkat kerja sih. Sing ati-ati ning omah. Sembayang, aja nganti ketinggalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inggih, Biung. Jane aku yo pengen mangan sak bendinane bareng karo Biung uga Mbak Ana. Nanging kabeh padha sibuk makaryo. Nduk. Korene, aku jupuke piring siji. Aku tak mangan, luwe tenan. Bangun ndi? Kerja. Kerja-kerja terus ra ono lirene. Kepiye kabarmu? Sehat, Nduk? Nggih, Mbak. Niki wonten jalan lom kalih dok niki Mbak. Monggo didharumin. Inggih, kula sehat, Mbak. Biung nembe kemawon pamit pakaryo. Sampean nggih kala wau digoleki Biung. Biung tangan sampean sing lompok bali. Wes ben aku tak fokus kerja lur duit gue bantu sekolahmu karo ngerangi Biung. Karena meneh kowe yo wis paham to lek ning jaman saiki golek duit kuwi ra gampang. Romo kuwi ambo meneh nganti kesel lek ngrasake ra ana enteke mbas romomu. Wis ra tau teko dilek anake kirim yo ora. Jian sabar aku kudu sabar. Wis ayo mancek. Nggih, Mbak. Sak tenane wis suwi seprene aku uga pengen ketemu Rama, Mbak. Wis suwi ra kepethuk Rama to, Mbak. Uga sak tenane aku pengen dolan karo kanca-kancaku. Ning Biung ra tau ngijini aku dolan mencoba. Pikiranku iki mlutek banget ning jero omah, Mbak.
jero meja. Ning kamare biyung. Bukuku keri ra tak gawa. Bisa dislinting bos gede aku ora tak gawa buku iku. Cepet sih. Kayak menopo tobium umrus temen pinarak rumien di tenggo sekedap ya buat nopo-nopo to lo pas balik gue pas seleng lagi gue oma pas seleng lagi gue orang tua kerja terus kono rasa dari sisan koyo romamu. Yo, sampun nggih. Kula teng ngriki mboten arep ribut-ribut kalih panjenengan saestu. Kula pengen pilih adik kula. Jenengan pripun, Biyung? Ningsih kok mboten angsal medal dolanan kalih kanca-kanca. Malah nemen kekurung ning jero omah. Lah jenengan penak-penak ten jaba. Ya aja sembarang ya lek ngomong kowe bocah cilik wani karo wong tuane dhewe. Aku kuwi lak pengen ningse kenapa-napa. Ning omah kuwi luwih aman kanggo bocah sak umuran ningse. Aku ning njaba kerja kanggo nguripi ajimu lan kowe. Ora matur nuwun, malah mos ora-ora. Astagfirullahaladzim, kenang apa to iki? Kepriye Biyung lan Mbak Ana malih padu? Cara sakke akhir biyen Biyung karo Mbak Ana kok kaya mengkene terus? Aku ra kuat. Kula ngomong nyuwun pirsa Biyung, kenapa nih sing boten sakit medal? Nise nembe kemawon curhat menawi dheweke kangen kalih ramone. Menapa kak jenengan tahan? Hes ngerti apa kowe? Kur menawa iso ra? Aku ra kuat kok yang mengkene terus. Tolong aku mau karo ribut-ribut terus. Aku mau sesuatu. Rakuat aku. Ya Allah Ningsih, kenapa kowe? Ya Allah Gusti Ningsih. Ya Allah Ningsih, kenapa? Duh, ya Allah, aku kenal apa tau kue ki? Tangannya Biyung, tangannya Ningsih matu getihnya. Ya Allah, duh. Kenapa tondon dadak ngini? Kepiye ana apa? Kenapa Ningsih duwe kekarepan apa? Biyung. Kenapa toh kula iki? Kagungan salaman apa kula niki Biyung? Kula kok sengsara sangat boten ketungguan rama akit alit. Kenging menapa toh Biyung? Kahanane kados mekaten saben dinten. Kok teng mriki boten saged tentrem? Biyung. Kenging menopo, kok kula bener sanget kali sanese. Kula ugi pengen kata sanese. Dosa menopo kula Biyung. Kue rak salah opo-opo nduk. Kue rak nduk dosa opo-opo. Sing salah aku ya Allah nduk. Duk, ting aku royo Biyung ya, Duk, karo Mbak Ana. Saiki ayo, dhewe iki klinik dhisik ra sampeyan apa-apa. Ayo manut Biyung ya, Duk.
Inggih, Biung.